Wa minhumul ladzina yu'dzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udzun. Qul udzunu khairil lakum. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul lil ladzina amanu minkum. Wal ladzina yu'dzuna rasulallahi lahum 'adzabun alim. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu in kanu mu'minin. Wa minhum lan iku setengah saking kelompok munafikin. Ayil munafikina tegese sebagian kelompok wong munafik. Alladzina utawi ana kelompok wong akeh yuzuna kang padha nglarani sapa ladina annabiyya ing kanjeng Nabi. Oleh nglarani Nabi melukai Nabi bi aibihi kelawan nyacat ning sifate Nabi. Wa binaqli hadisihi lan kelawan mindah-mindah utawa mindah-mindah dawe Nabi. Diputar balikkan rasane. Waya kuluna lan padha komentar sapa munafikun ngucap sapa munafikun idza nuhu nalikane den cegah utawa den larang sapa munafikun andalika sae mengkono-mengkono idza nabi li Allah ya duwo supaya ora temu apa dalil ku ing nabi. Wong munafik ngomentari kanjeng Nabi huwa udunun huwa te Muhammad iku udunun iku wong sing tukang nrimo apa wae. Ya ampun salah manut udunun utawa Muhammad tu wong sing tukang nrimo utawa tukang ngrungokno apa wae. Yasma'u tegese ngrungokno sapa Muhammad kula zikilin ing saben-saben omongan wae balu lan nampa sapa Muhammad bu ing kula pilih. Fa idza khalaqna mongko nalikane sumpah kita lagu maring Muhammad ana ing sak temne kita lan nakul ora ngucap kita sedekah mongko bener sapa Muhammad nak ing kita. Komentare wong munafik. Kul udunu khairil lakum. Kul ngucap sira Muhammad wa utawi Rasulullah. Iku udunu khairin, iku wong sing tukang ngrungokno kaapian. Mustamu khairin tegese wong sing ngrungokno kaapian. Lakum kang manfaat kedue sira kabeh. La mustami usarren ora kok wong sing ngrungokno barang elek. Yuk minu percaya sapa Nabi Muhammad billahi lan Allah wa yu'minu lan benerno sapa kanjeng Nabi. Ayu sadiku tegese benerno sapa Nabi lil mukminin maring pira-pira mukmin. Sima ing dalem perkara asbaru kang nyritakno sapa mukmin ku ing Nabi bihi lan. Ayu sadiku tegese benerno sapa Nabi lil mukminin. La li ghairihim ora kok maring liyane mukminin. Wala mutelam zaidatun zaidalil farqi krana bedano. Bena iman taslim antarané iman kang nyerahno wa ghairihi lan liyane taslim. Wa rahmatun lan utawi anane Nabi ku dadi rahmat. Birrof ite dawu rahmatun lawan rafaat fan krana diatofno ala udunun ing atase dawu udunun. Wal jarri lan diwaca jar atfan krana diatofno ala khairin ing atase dawu khairin. Utawi kanjeng Nabi keberadaane iku rahmat lil ladzi kedhe wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina minkum sangi sira kabeh. Waladina wong akeh yuduna kang nglarakno sapa wong akeh Rasulullah ing utusane Allah iku lagu tetep kedhe ladina. Ada pun siksa alimun ingkang larang. Ya alikuna padha sumpah sapa munafikun billahi lan atas nama Allah lakum maring sira kabeh ayyuhal mukminun. Sima ing dalam perkara balago kang tumeka makum ing sira kabeh anggum sange munafikin min azar rasuli sange ngarakno kanjeng Nabi. Anagum sak temne munafikun iku ma atau iku ora padha nekani sapa munafikun hu ing idzaan Nabi. Liurdukum supaya iso ngridakno sapa munafikun kum ing sira kabeh. Wallahu ta'ala wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahaq iku luwih berhak. Ayurduhu ing tong ridakno sapa munafikun ing Allah kita atik lan taat ingkang lamun ana sapa munafikin iku mukminina ku iman kabeh hakon lan hak. Wa tauhidu domiri te mufradna domir iku li ta'ala jumir ridho ini krana dadi ta'ala jumi dadi ketetepane ridho loro. Karena Allah Rasul ridho nggih sami-sami. Au khabar wahi utawi au khabarun wahi utawa tilafat ahadu dadi khabare lafat Allah. Wa rasuluhu ta khabare lafat rasul ku mahdhufun iku den buang. Alam ya alam ana ora padha ngerti sapa munafikin anahu satemene kelakuan Aisyah ayu man utai wong. Yu hadis kang napa rusak sapa man yusakik tegese ingkang mencerai berikan rusak sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan utusane Allah. Fa anna lagu mongko kedhe man naro jahannam ana neraka jahannam. Jazaan kelan tiwalas kholidan kang langgeng fiha ing dalam neraka jahannam. Zalikal khisyul azim. Zalikal temengkon-mengkon neraka iku al khisyu iku kehinaan al azimu ingkang agung.
Yang daru kuatir ya kofu tegese kuatir sapa al munafiquna bira-bira munafik antuna jala ing yen to den turunno alih ing ngatasi munafikin alaihim niki rujuk Imam Suyuti. Alaihim ing ngatasi mukminin tapi boten wajib. Ail mukminin apa suratun apa surat. Sunat diurum kang nyritakno apa surat hum ing munafikin bima klan apa wae fi kulubihim kang ing atine munafikin minan nifaqi saking kemunafikan. Wa hum halil munafikun ma'adalika serta mengkon-mengkon kabeh yastaziun iku ngenyek sapa munafikun. Kul mutawwa sira Muhammad istaziu. Nglakoni ngenyek sira kabeh amru tahdidin utawi iki ku perintah nglulu. Nglulu utawi napa cara mriki napa nglulu niku. Ngongkon tapi ora niat ngongkon napa jerumusno niku. Inna wa hasatamna wa mukhrijun dat sing ketokno mudirun tegese dat sing ketokno mak ing apa wae tahdaruna kang kuwatir sira kabeh. Ikhrajahu ing ngentokno mamin nifaqikum sangken kemunafikan sira kabeh. Wala in sa'alta gum lan nalikane nakoni sira gum ing munafikin lamu qasamin anistizahim saking nyenyek munafikin bika kan sira. Wal Qur'ani lan nyenyek Qur'an wa hum halil tawi munafikun sairuna iku lumaku kabeh maka sertane sira ila tabuka maring tabuk. Layakuluna kene padha ngucap sapa munafikun mu'tazirina hale jalu alasan kabeh. Innama kunna naqudu ana nama kunan sini ana sapa kita nasudu dolanan kita walan abulan tegese dolanan kita. Fil hadis ing dalam masalah omongan. Lina supaya iso mutus kita, iso melalui kita bihi kelawan nabi atau riko ing perjalanan menuju Tabuk. Walan marsital ora nejo kita dalika ing mengkono-mengkono ikilah apa al-khawda wal laban. Kul mutapa sira Muhammad lagu maring munafikin. Bila yo ana taklan Allah wa ayat-ayat Allah wa rasulih lan utusane Allah subhanahu. Kuntum ana sira kabeh utas tahjiuna iku gawe guyunan sira kabeh. La ta jiro gawe alasan sira kabeh andu sanging ikilah al-qaudi fil hadis. Qad kafartum teman-teman wis nglakoni kabeh sira kabeh badha imanikum sause iman sira kabeh. Zuhara tegese pertela apa kufrukum kekafiran sira kabeh badha dari iman sause mertelano iman. Innafu anto ifatim minkum nu'adzib to ifatam bi annakum kanu mujrimin. Iki nak kira sing dipilih Imam Suyuti iyuk falamun bin sepuro bilya mabniyan lil maf'ul. Wa nuni lan nun mabniyan lil fa'il. Innafu anto ifatin sangi kelompok minkum sangi sira kabeh bi ikhlasiha lan ikhlasi to ifa wa taubati lan taubati to ifa kajak tasbih kumat. Nu'adzib mongko nyiksa ingsun bitawan don to ifatan ing kelompok. Di anak bulan saat meneto ifa iku kanu on sopo to ifa muslimina iku dosa kabeh. Musyrina tegese terus kabeh alam nifaq kana sini nifaq wal istihza ilamnya. Kula terangkan. Wa min humul ladzina yuduna an-nabiyya wa yaquluna huwa nabiyyu udun. Qul udunu khairil lakum yu'minu billah. Walhasil ngeten kula cerita. Kalau Nabi itu di Mekah 13 tahun. 13 tahun itu mendapat perlawanan dari Abu Jahal, Abu Lahab CS. Perlawanannya itu secara fisik. Ini itu sering dilukai, diteror. Pokoknya teng Mekah perlawanannya secara fisik. Ketika Nabi hijrah ke Medina itu dapat sambutan baik. Ya, dapat sambutan baik. Sehingga mendekati tahun ke-7 Hijriah itu Nabi sudah sukses gemilang. Ini kok orang-orang Medina hampir semuanya sudah Islam. Justru sukses niki ngelahirno kelompok munafik. Karena kemudian orang yang Islam itu bukan karena meyakini Islam benar, tapi takut sama mayoritas. Takut sama apa? Mayoritas. Rupanya mayoritas dalam konteks niki Nabi waras. Ini pun jadi pengalaman sejarah. Nak melangkat kancam akeh tapi laras. Nak wis juga ngelahirno kelompok oportunis. Ini pun sunnah tua menawa. Nah melarat kancanan podo setiane tapi tetap podo kiri suga rawan di konco oportunis dipek manfaatin yang walhasil akhirnya Nabi mengalami peristiwa niku duwe wong-wong kelilingnya yang pura-pura iman tapi hakikatnya apa? Jadi masalah real tidak di Nabi itu masalah informasi. Ini rumah nanti masalah apa? Informasi. Orang munafik itu di tokoh termasuk pemimpin daerah niku jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul niku ngembangno logika orang-orang Madinah di
untuk yakin sekali kalau Madinah itu kota mereka, tanah kelahiran mereka. Sementara Nabi dan sahabat muhajirin adalah pendatang. Nah pendatang buat rumah teman-teman itu mesti gusur penduduk apa? Asli. Jadi tidak dengan logika benar dan salah. Atau umat hormat nabinya, tapi dengan logika Nabi wa ashabu itu pendatang, sahabat ansor penduduk. Maka Muhammad nambah fasilitasi terus, sebagai fasilitas terus itu yang lama. Itu yang disebut yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-a'zu minhal al-a'zu itu mereka maknanya penduduk Madinah asli. Al-azal orang yang hina maksudnya Kanjeng Nabi dan sahabat muhajirin. Ketika orang-orang kayak Abdul bin Ubay bin Salul dikonfirmasi, ya dikonfirmasi ke tenan orang ngomong ngono. Malah komentarnya, "Aman Muhammad wong lugu. Laporan apa wae ditompo jenenge ular apa?" Kayak kiai ngoten niku nak wong kira tenang. Kiai utang-utang ning omah informasi apa wae ditompo. Itu jenenge ular apa? Begitu juga mengalami peristiwa perang, itu perang Tabuk sama tak Judono Dio Mekah. Mekah dengan Madinah itu satu geografis tanpa lewat laut kalau menuju Syam. Syam itu kalau sekarang ikut Syria dengan apa Palestina, termasuk Israel itu kalau dulu jenenge apa? Syam. Ini rumah tenan ya. Palestina utawi Israel sing tak mangke Yerusalem itu dulu ikut teritorialnya pasukan Romawi. Sampean salah kalau mengatakan Umar pernah mengalahkan kerajaan Romawi, itu salah. Bukan kerajaan Romawi yang di Italia. Maksudnya cengkeraman Romawi yang di kawasan Palestina itu pernah ditaklukkan nama Umar. Bukan kok pasukannya Umar sampai ke Romawi yang budi. Romawi gone pemain bal-bal itu. Paham ya? Karena dulu Palestina, Yerusalem ya, itu dulu teritorialnya sudah ikut nama Nabi sebagai Nabi ini kurang ada mujizat, termasuk mujizat ini muka apa? Tahu apa yang akan terjadi. Nabi itu panjenengan, cara kiai kaya ana jaga. Nabi itu pas pun enggak ini ruang tenan, pas perang apa? Niku sahabat ini ora kelaparan. Mergo ngeduk parit niku berhari-hari. Wis kelaparan ngeduk napa? Suatu saat dalam proses ngeduk parit itu, nopo palu nih Kanjeng Nabi, nopo cara mungkin nopo godam, nopo palu nih, nopo martir, nopo jangan. Pokoknya palu niku pas dipukul Kanjeng Nabi, ku sinare niku tok sak dikane Nabi. Aku untuk alamat kau pengiran, nak somben umatku iso naklono Palestina, iso naklono Yerusalem. Wong seputar Nabi sebenarnya banyak orang munafik. Lain-lain saya kame, delok Muhammad itu pemimpin. Medhuk parit era kelar, mangan yo ora kelar. Kok iso nandukno kerajaan napa? Romawi. Jadi ilham utawi wahyu nak Nabi badhe saged nundukno pemerintahan Romawi teng Palestina itu justru pas kere-kerene pas perang apa? Akhirnya munafik malah bijino delok Nabi tambah hari tambah ketok ora waras. Tambah hari tambah mempertegas keedanane. Mulane wa yaquluna apa? Majnun Muhammad itu apa? Edan. Kere kepengin dadi apa? Penguasa. Lah sampai dikalahno pemerintahan terkuat saat itu. Jadi pemerintahan apa? Barang tiang-tiang meragukan alamat Nabi terus wonten ayat kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Bon tiang Islam percaya malih. Pokoknya dawuh Nabi masuk akal ora mesti bener ya, wong Islam percaya. Orang Islam percaya malah Nabi ku ya. Ketemu Sayyidina Umar, ya Umar, kowe gelem sampeyan tak nggoni mahkotane raja napa? Jadi Umar yang menengah. Suatu saat malah Nabi diguyonan. Ya Nabi ra gelem dadi Suraka. Sinten? Suraka itu sahabat biasa yang masuk Islam riyen sing nate nglarani Nabi terus ketemu bumi iki kan. Walhasil awal zaman Nabi wonten informasi bahwa kerajaannya Nabi dipandang kerajaan oleh Heraklius.
Dan kitab-kitab jenenge Heraklius niku komandan Romawi yang ada di Palestina. Ana informasi nak Nabi badhe diserang. Lah Tabuk itu satu wilayah antarane Palestina kalian Mesir. Akhirnya Nabi mewajibkan semua sahabat mapak pasukan Romawi tentang Tabuk. Ini disebut perang apa? Walhasil akhirnya perang berkecamuk, gak menang gak kalah balik. Pun peristiwa walhasil walawal zaman Nabi akhirnya wafat. Tampuk pimpinan dipimpin Abu Bakar. Pas era Umar, Palestina dikuasai Islam. Sehingga Yerusalem yang dulu Kristen sekarang menjadi bagian dari negara Islam. Nah, rekonsiliasi Khazimi itu peletak dasarnya Umar. Umar bae kotoke ngonullah. Ketika kon menurunkan salib boten turun. Kon salat ning gereja sing ditaklono boten turun. Gawe masjid ning pinggire salib. Sing sakniki dikenal masjid napa? Masjid Umar, masjid apa? Umar. Masjid Aqsa dibiarkan begitu. Ini bersamaan ngertos sejarah. Hasil pemerintahan Palestina sekarang di bawah pemerintahan sinten? Sausé Umar ono pemerintahannya Utsman Ali Uswal hasil walawale zaman tok pemerintahannya Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam mimpin Palestina tidak sependapat dengan penguasa Mekah. Iku mana? Mulane tukaran penting, zaman roh penting. Akhirnya Khalifah Marwan di kebijakan Masjid Aqsa kudu didesain megah. Mergo disebut Zion, cara bahasa Palestina disebut Zion. Mergo ning kono ana waktu sing diyakini digo mirate napa? Dene pesen arsitektur, pesen desainer sing desaine Masjid Aqsa kan mirip Ka'bah. Yo dikai sokro, ben posisine kaya Ka'bah, yo dikai desain putaran. Supaya wong Islam ora terkonsentrasi kepengin tawaf ning Mekah, tapi cukup terbukti masjid napa? Aqsa enggak selalu sudah konflik. Akhirnya salah paham berkecamuk. Mergo ora setuju wonten sing boten napa? Tapi sing ae gede gara-gara Khalifah Marwan duwe utak ngono iku. Masjid Aqsa dibangun Mekah. Mergo zaman Umar kayak menang lah ora sempat menyentuh masjid napa? Akhirnya Mekah gadah Ka'bah, Masjid Aqsa gadah Sokro itu nak iki mana nih waktu pokoknya Sokro sing diyakini malah datang mujid wonten gambar napa Sokro sing diyakini napa semacam bongkahan batu sing diyakini didamel mek roje sinten. Karena Palestina mulai dulu ikut wilayah Romawi, Pangeran Philip Prancis dan semua pangeran raja-raja di Eropa gak terima. Piye supaya carane direbut kembali, yaitu terus terjadi perang salib. Ribuan orang Eropa berziarah ke Palestina mau demi merebut ulang. Versi Kristen pun Yesus Kristus ya seputar itu. Versi Yahudi Nabi Musa itu seputar. Wah, terus perang wonten perang. Wong Islam kalah. Soal zaman ana Salahuddin Al-Ayyubi menang-menang tersalib kedua kalah napa? Sampai samangke dadi kota sengketa. Cara wong Islam Nabi Muhammad jare tau mikraj di mriku. Cara wong Yahudi Nabi Musa lunak-lunak ruyar-ruyar di teng mriku. Cara wong Kristen Nabi Isa ruyar-ruyar di teng mriku. Akhirnya jadi kota sengketa sampai sekarang. Kenapa kota sengketa itu tidak terjadi di Ka'bah? Betul Ka'bah nasib. Mergo ora ana sejarah Yesus dolan ning Ka'bah. Yo ora ana sejarah Nabi Musa napa? Ini penting. Mulai ketika Ka'bah dianggap tempat suci, wong Yahudi protes. Asal usule piye kok Ka'bah dadi tempat suci? Wong ning kono ora ana cerita Musa, ora ana cerita. Akhirnya itu ana keterangan, iku Ka'bah didirikan Ibrahim. Ini ku inna awala baiti wudi alina saladina wa bibakata mubaraka wa hudal lillah. Fi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Ini bersama Nabi Ibrahim sendiri itu orang Palestina. Orang apa? Palestina. Beliau generasi yang jauh sebelum Musa dan Isa. Bisa mengerti?
Ya, Ibrahim itu nabi sing periodenya sebelum Musa dan apa? Gara-gara wahyu ke pangeran, Ibrahim kan metu ke Palestina, kan menuju Mekah. Ini akhirnya bojo sing setunggal ditinggal teng Palestina, Siti Sarah. Lalu ngomong Kristen ini Sarah ini. Iku paham ya, mergo bojone Ibrahim sing ditinggal teng Palestina napa? Sarah. Sing digawa ning Mekah Siti napa? Siti Hajar nglahirno Nabi Ismail, sing ambek Sarah nglahirno Nabi Yakub. Anak turune Yakub dia anak Ishak, anak turune jadi Yahudi. Ya, Ibrahim gak ada anak Ishak gak ada anak apa? Yakub. Mulane Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nglahirno kelompok Yahudi, golongan Binyamin, Yusuf, Yahuda. Paham ini, sampeyan ben kertas sejarah. Nabi Ibrahim teng Mekah nglahirno Nabi sinten? Ismail. Ini ruangan. Karena Mekah itu kota yang tandus dan tidak berpenduduk, tandus dan tidak berpenduduk. Niku kendikane Nabi Ibrahim, ini akan tumin dzurriyyati biwadin ghairi dzari inda baitikal muharram. Walhasil karena Mekah ini terpencil, setiap orang Mekah maka diyakini turunan Ibrahim. Senajan toh bimbine gak jelas, tapi asal Mekah asli mesti diyakini turunan. Ini ruangan. Sebab itu kasus yang berjanji orang yang pakar ilmu nasab. Niku ngendikane nasab Nabi kan hanya ditemukan sampai adengan, sampai mbah keenam. Misalnya Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Abdi Manaf bin Qusay bin Lu'ay bin Walid bin Hir bin Kinana. Soal hasil nganti Abdi Manaf nerangno sampean kangelan. Ngono rapalan ora repot. Ya padahal wong zaman akhir mati lan rapalan ora duwe rodo. Nah, tapi Nabi ini rano, namun buatan apa? Jari ini berjanji, wa adna bila roh bin minta dari ulumin nasabiyah, ilah dari Ismail nisbatuhu. Karena Sayyid Adnan itu Arab asli, Mekah asli, maka secara teori nasab pasti anak turun Ibrahim. Mergo Mekah atau orang benda. Wa adna bila roh bin minta dari ulumin nasabiyah, ilah dari apa? Tapi yang jadi masalah, kemudian tahu si Abdi mana tuh bin Sopo, tuh Ibrahim bin, itu gak jelas. Malah jari ini berjanji, waroh uhu ilal khalili Ibrahim amsaka andu syari'u. Soal persisi bin Sopo itu rati bakal. Lalu kulon gak ada pengalaman. Kulon itu tenggerak kulon wonten kiai sing duwe nasab dekne tok nabi nganti tok nabi Adam. Paham ya? Mau bukunya tak muncul tak menten, mau nakap nganti Nabi Nabi. Itu lah cerita. Wong sing Nabi Muhammad populer ngoten mawon ora iso ngurutno mulai Sayyid Adnan untuk Nabi Ibrahim. Padahal wong populer iso ngurutno. Kok jenengan saged. Tapi boten nangger tiyang, boten nangger kiai gadah nakap Nabi. Mergo boten nangger kiai nek karo jenengan. Umume kiai boten nekat. Dia ini bangga, mereka duit tulisan nasab untuk Nabi. Orang ngerti itu duit tulisan nasab untuk Nabi Adam. Siapa itu lagi nak murka orang ngerti ngawur kok jenengan. Nekat kaya apa? Yo jenenge tapi. Padahal jelas-jelas sekali berimam berjanji menghentikan wa adna bila roibit inda David ulumin. Ila jadi Ismail tapi wa rabbuhu ilal khalil Ibrahim amsaka nabi syari'u. Sehingga hanya diyakini Nabi Muhammad min dzurriyyati Ibrahim. Ini rumah tenang. Karena Nabi Muhammad juga diyakini dzurriyyatu Ibrahim, wajar kalau beliau pernah diwajibkan berkiblat ke Baitul Maqdis. Karena Baitul Maqdis itu ya kiblatnya misanan mindoane. Jadi Nabi Muhammad tidak dulure wong Israel. Mergo Israel turunan Ibrahim saking Sarah niku. Paham ya? Nabi Muhammad turunan Ibrahim saking Hajar. Mulane kanjeng Nabi nak darani wong Israel iku di keluarga Bani Ahmad. Jadi kanjeng Nabi ambek ngomong Israel nggih misanan mindoan niku wong Israel miwalad Ibrahim sangka ibu napa? Sarah
Nabi Muhammad miwala di Ibrahim sang ibu napa? Hajar, sang ibu napa? Hajar. Sampai paham. Sebab itu Quran nak bakat Nabi Muhammad mesti termasuk bakat orang Israel. Terus begini surat Maryam, ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna wa ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Nggih, mboten wa Ismail wa Israil. Mergo turunane Ibrahim nglahirno bangsa napa? Israel. Ini ku Ibrahim dia anak Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub. Nabi Yakub dia anak golongan Yahuda. Terus termasuk Yusuf bin Bunyamin beda ibu. Ya, Yusuf bin Bunyamin beda napa? Ben sampean ngerti sejarah. Sebab niku agama samawi oleh pakar-pakar sedunia dia ini hanya 3. Ini ku Yahudi paling tua, terus Kristen, terus Islam. Mergo niki agamane misanan mendoan, paham ya? Agamane misanan kalian apa? Sebab itu, mulane kula bolak-balik matur, mbok PBB entek uteke, nak Palestina mbek Yerusalem. Niku ora iso dipisah. Perasaan wong Islam Yerusalem ya kota suci, perasaan wong Yahudi nggih ngoten, wong Kristen nggih. Karena secara hubungan emosional itu sama. Perasaane wong Mekah karena turunane Nabi Ibrahim, kalian perasaane wong Palestina itu sama. Mergo padha-padha anak turun Nabi napa? Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim nabi yang dipuja semua agama. Wong Kristen yo hormat, wong Islam yo hormat, wong Yahudi yo napa? Mulane wong Kristen iki bangga jeneng Ibrahim. Jeneng Kristen iki biasa, Abraham iki biasa. Jeneng Islam Ibrahim ya pirang. Dan Ibrahim itu jeneng pasaran, wong Kristen yo seneng. Buddha itu ya sama. Mereka juga pakai nama yang dengan kosakata Ibrahim, Brahman, Brahmana, Ibrahim itu sama. Paham ya? Itu yang disebut di Quran, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Jadi Nabi Ibrahim nabi sing dipuja semua apa? Semua. Ini rumah. Sebab itu ketika sekarang di era modern, ketika orang memperebutkan Yerusalem, dari Yasir Arafat, nggak ada gunanya punya Palestina tambah Yerusalem jadi ibu kota. Dari Israel dia ngoten, buat wilayah Palestina dipek Palestina lah, yang penting Yerusalem wae napa? Israel. Mergo di Yerusalem ini yang diyakini 3 nabi besar pernah punya sejarah besar. Ini itu diyakini Nabi Musa kuyat luyure keteng mriku. Sing saiki dikenal tembok ratapan. Nah ana wong duwe kacer nyurati Nabi sinten? Musa tembok ratapan. Wong Islam duwe Jabal Rahmah ngorek-ngorek napa tugu. Jadi wong Yahudi duwe tembok ratapan sampe nulis surat ning pangeran. Wong Islam duwe Jabal Rahmah. Wong Kristen duwe air suci ning Bethlehem, wong Islam duwe jam. Wong Buddha duwe ning Pura Bali. Tongkat ke foto, kiai hotel nganggo tongkat, Paul juara nganggo napa? Tongkat. Coba ngoten kiai coba, Paul juara di napa? Coba. Tapi sepakat kesunatan itu teh ora ono, Paul juara nganggo coba kira-kira. Malah kiai lotor, kira lakus. Tapi nak kira paling banter mirip preman. Preman itu Islam, putih malah mirip Paul juara. Jadi tunjukno karena 3 agama ini pernah sama. Khutbah sunatane yang gue terken wong Islam gue terkenan. Kau juga ada khutbah ngene apa? Ceritanya Nabi Musa kok mukjizatnya di rupa apa? Makanya sejarah itu berulang itu begitu terus. Mboten takut dipungkir. Dalam bahasa Indonesia saya tongkat komando. Yo nganggo tekan. Ya cuma muni tekan sawane wong tuwek di celana tongkat napa? Komando. Tongkat komando diterjemah Jawa ora tekan wonten mawon. Paham ya? Sampai ngerti. Kenapa serumit ini merumuskan agama? Kenapa serumit ini? Karena sudah tua. Tua kalau sudah ya rumit. Nah kok rumit kenapa itu tadi? Nabi Ibrahim ya mbak niku gak ada zuriyah di Mekah. Terus punya tradisi yang beda dengan zuriyahnya yang di Palestina. Ini ku zuriyah yang Palestina generasi keempat sudah hilang. Itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lotok Yahuda. Sehingga ben mata ini Nabi Yusuf. Kami Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim.
Karena Yusuf wong soleh digelari Al-Karim, Ibnul Karim. Sing digus-gus aniku Al-Karim, Ibnul Karim napa? Ibnul Karim. Mergo Yusuf Nabiullah bin Yakub, Nabiullah bin Ishak, Nabiullah bin Ibrahim. Atau Azar bar mergo Ibrahim bin apa? Azar. Ana kabeh mangkel, nah kabeh didokno Sidina Ali, mergo Ali terus bin Nabi Talib bar, nanti kenapa? Karena kita habis itu mesti misalnya saking Said Jafar bin Said Bakir bin Said Zainal Abidin bin Said Husain, paham ya? Bin Ali wa ni Fatimah Zahra binti Nabi. Kena terusno Ali, bar terus Nabi. Juga ada kiai Jawa, bapaknya jadi nyarang baik, harus buka Karmen, buka Karlan sing rokok. Generasi mondok itu bapaknya. Utawa ini, jadi dia nyai rawan nyebut bapak itu jadi apa? Jadi apa? Ini kalau kalau ngalim-ngalim, wah kalau nyai itu seneng toreko tak wiridan, gak bakal syukur. Paling susah nak bakal bab aurat lagi, bapakku jadi kata jadi nyai mila torekoan, aku gak bakal hukumnya aurat. Nyai wani bakal hukumnya aurat tak sengit anak nyai, untuk bapaknya tarunan. Sing anak nyai bapaknya jadi apa? Kalau anda orang sampai kat awal, paham ya, dan sampai ngerti. Sebab niku lo balik malah. Kanjeng Nabi zaman jadi Nabi, niku raiso gak gawe guyonan tentang Palestina. Termasuk cita-cita besar beliau merebut Palestina lagi supaya tidak jadi basis Kristen. Dan itu diamanatkan kepada Sayyidina Umar. Akhirnya Umar sukses, itu Palestina dikuasai jadi nanti era Khalifah Marwan bin Abdul Aziz sampai tahu kalah menang peristiwa salib terus direbutnya sama Salahuddin Al-Ayyubi terus ngantos sama sengketa lewat hukum-hukum modern itu ketika dikuasai Inggris terus dibagi-bagi ini wono Israel ono Palestina sama yang campur tangan PBB tapi sebetulnya yang dimasalahkan bukan Gaza ya Yerusalemnya itu sing ono tembok ratapan ada sok. Nah, tahu dicolong. Jadi sampean ngerti. Jadi sampean ngerti. Nak cara teori Quran, tolong mestine dia tahu hilang, dia tahu rusak. Perkara tengene Quran jelas ya, terus wa qadaina ila bani Israila fil kitab la tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'luna ulwan katsira. Fa idza jaa wa'du lahu ba'atsna 'alaikum ibadallana wa libasin sadidin fajatu khilalan ya wa kana wa'dam. Ketika Bani Israel dolim karena membunuh Nabi Yahya dan Zakaria itu Bani Israel pernah dihancurkan oleh Allah. Ini ku lewat penguasa yang luwih bengit luwih dolim. Ini yang kitab-kitab disebut Bukta Nasr. Nah ini ejaan Latin nama Hebuket Nasr. Biasanya kalau ejaan Latin ditulis nama Hebuket Nasr. Nah ini kitab ditulis nama Bukta Nasr. Niku masjidnya diluluh lantakan, termasuk mestinya kotor. Mulanya juga di Quran. Faidah jaa wa'dul akhirat ini kan terusannya wali tabdiru ma'alau tabdiro kama dakuluhu awwala marruti wali tabdiru ma'alau tabdiro. Jadi Masjid Aqsa tahu hancur luluh lantak ning era Bukta Nasr bukan. Sebab itu ada ulama yang menyaksikan kenapa Sokron itu masih karena harusnya pernah hancur zaman Ibu Nabi. Lalu lagi nanti ditakoi pakar-pakar sejarah Gus Sokron itu ijek tahu kan, tapi ada takut. Kau tahu hancur. Ya, menapa hancur dicolong terus baru itu dibalik. Kasusnya Hajar Aswad, Hajar Aswad itu nanti hilang. Menapa ngalih-ngalih semua jenis kitab kakian, Hajar Aswad nanti hilang. Gara-garanya nanti dikuasai Hajar itu mau nggak dikuasai hikmah. Kalau mau penting gak ikhlas Hajar Aswad dikuasai Hajar itu dicolong terus dibalik no. Terus balik nama lain. Jadi tahu ada atau tiga orang. Sami Sokron kita apa? Jadi cerita ini buat cerita panjang nanti semua. Yaitu tadi. Karena Ka'bah harusnya simbol agama. Setelah menjadi kerajaan menjadi simbol atau pusat kekuasaan. Begitu juga Sokron harusnya simbol agama. Tapi ketika sebuah kerajaan sudah menjadi simbol kerajaan. Akhirnya colong-colongan itu.
Kayak sekarang, wong Palestina perang demi Masjid Aqsa, wong Yahudi demi tembok napa? Tatapan wong Kristen demi Bethlehem, Bethesda dan sebagainya. Pokoknya kawasan itu, paham ya? Sinagoga, Zion, terus nopo kawasan Sulaiman, terus macam-macam itu. Ya, ini kuning sejarah berulang. Dan itu ilayah kiamat kados ini. Karena tidak mungkin masalah agama sengketanya didamaikan oleh PBB, sudah mungkin. Kok perasaan wong Islam Masjid Aqsa nanti tinggali Nabi Muhammad ketika Mana wong Islam datanya paling minim. Nah, cara di sengketa yang menanggung Yahudi. Mergo Yahudi paling akurat, mergo anak turune Nabi Ibrahim. Paham? Pakar-pakar Islam sedunia lah, nak kon orang akon Yahudi ora iso piye wae sing paling tuwek teng mriku napa bangsa napa. Cuma masalahnya ketika tahun 66 itu kan campur tangan Inggris. Boten asli perkara kebedaannya napa Yahudi. Ini rumah tenang. Mulane teng Quran itu ada bahasa Yahudi, ada bahasa Auladi Yakub ini eling-eling. Kalau Yahudi itu pasti buruk. Tapi kalau Auladi Yakub kadang baik, termasuk kasus Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay. Niku Yahudi tapi baik. Karena dia min Auladi napa? Yakub. Ini rumah tenang sampai ngerti. Ben sampean ngerti kenapa Palestina seruwet itu. Mergo perasaane wong Yahudi akrab dengan tembok ratapan ketinggalane Nabi Ibrahim. Perasaane wong Islam dia akrab karena ada masjid. Sampai takut, kenapa Nabi Muhammad harus mi'raj lewat Masjid Aqsa? Karena Ka'bah itu hanya mewakili bangunan Ibrahim sing ning Mekah. Berarti Nabi urung menginjakkan tanah leluhure Nabi Ibrahim tentang Masjid Aqsa. Maka sempurnalah sausé Nabi ke Mekah ya bangunan yang baik. Saniki mi'raj teng bangunan yang baik juga teng Masjid Aqsa. Kamane mergo Aqsa ya bangunan Nabi Ibrahim. Ka'bah kebangunan apa? Ibrahim. Mana yang kitab-kitab menyebut Ibrahim Abul Ambiya, bapak dari semua. Nah, itu orang yang mintori ki Sarah melahirkan Ishak Yakub, orang mintori ki Hajar melahirkan Nabi Muhammad, Nabi Ismail terus ngantos begini Nabi Muhammad. Jadi sampai dong, kenapa seruwet itu hubungannya Mekah kalian masjid apa? Nah, wong munafik ra paham. Ketika Nabi kepengen naklono Palestina, wong munafik apa? Mergo munafik motor duwiten. Pokoke roe Palestina itu di bawah Imperium Romawi juga. Saiki Muhammad kiri, wong kiri kok pengalahno wong. Dia tidak pernah punya bertautan sejarah nak hubungannya Nabi Muhammad ambek Palestina itu sangat dekat. Mergo podo-podo tanah leluhur. Ini rumah tenang. Mana kok sampean di aku barang yo kangen Mekah, kangen Palestina ya ingin ya. Mungkin itu tunggu lama tuh kok kangen barang. Padahal ora ana talusure. Itu mau mergo diwajibno haji yo kita napa? Untuk ngaji Nabi le wajibno sederhana, manis tato ae lagi napa? Ya ora kuat ya ora kuat aja paksa. Aja utang-utang proposal kan. Wajib ngenteni dadi tim sukses ngene napa? Kaji wajibnya manis satu air lagi nopo. Kuasa mana ya kuasa secara baik-baik. Orang secara manuver. Nah, secara manuver orang kuasa. Kaji lewat jalan yang beriku. Jadi tim sukses proposalnya nopo. Kaji. Ya saatnya kabai. Mungkin orang harus hidungan. Mungkin dia hidungan kalau terus. Paketnya jumroh. Jadi itu kan apa? Ini sakit malaikat. Musuh itu yang mengunggah kiai, itu yang mengunggah apa? Yang depan saja kode dengan dia Allah menang no, kita menang no. Untung ada salam ketiga dari pengiran baik kiai kan orang ramai di Ka'bah jadi orang ramai di apa? Pak, sampai Pak. Wong munafik, wong ora paham sejarah. Jika Nabi ketika kepengen menguasai Palestina itu udah protes. Padahal secara sejarah Palestina jadi Kristen itu janggal. Mereka harusnya Palestina juga Hanifah Muslimah.
Mergo Palestina yo Ibrahim ngelahirno Ishak, ngelahirno napa? Yakub. Yakub ngelahirno Yahuda dan sebagainya. Terus sampai sama ini jadi bangsa napa? Bangsa Israel. Karena Israel sudah ada di dua negara yang menyenturunan Nabi. Itu cerdas menyenturunan apa? Sama nak cerita nih, kaji Nabi itu dari Nabi yo baru Yahudi. Pinter Yahudi. Bukan pinter kan? Kalau lu mau beberapa hadis, ngaji Nabi kan anak ora iso jawab. Ya Muhammad, aku takut. 5 hal. Sing roh itu ya arah Nabi utawa wong siji loro termasuk aku. Terus sahabat itu protes. Ini teman Medina. Ya Rasulullah, orang Yahudi itu mau saya bunuh karena manggil engkau tidak sopan. Ini ya Muhammad. Jatuh Yahudi, nah, intama lu sam'i bismihi alladzi sammahu bihi abuhu. Lah aku nyalo jeneng di jinak bapak ya. Maksudnya aku nyalo Muhammad ngambil jeneng di jinak apa? Tak kalau Muhammad bapak jinak dhek sapa? Dari kanjeng Nabi gak wis ben takok. Akhirnya takok, termasuk di takok begini. Ya Muhammad, ini ada 5 rahasia Tuhan sing roh mau nabi. Al-Rajulan. Takok ilmu langit. Termasuk kita kok nak wong di swarga pertama sing dipangan apa? Terus pintu Baitul Aqsa. Jadi dia tahu merah iku piro jumlahe. Wong semua aneh-aneh takok aneh apa? Nabi akhirnya lewat Jibril sakit jawab. Lah wong Islam mati baru kaya wong Yahudi. Dulu itu ada Zulkarnain atau orang Mesir garami Alexander the Great, raja besar. Wong Islam tidak tahu paham. Tapi Yahudi paham. Mulai wayat aluna kang Zulkarnain kabeh tafsir domirian aluna teng Yahudi nang wong Islam. Wong Yahudi. Mas penak nabi tenang, mesti roh ceritane Zulkarnain. Nabi cuma pede. Kemudian roh. Karena kalau cerita roh itu nabi wong bumi. Akhirnya nabi ngendikan, dia tidak tak ceritanya. Lalu muni insyaallah, suwe sok Jibril ora teko. Selama ini agar muni sok Jibril apa? Wah, orang nak mau Yahudi teko kan. Berarti itu apa? Bumi sok. Hari ketiga orang itu mana? Akhirnya orang wahyu pertama orang cerita Al-Qur'an tapi ngamuk. Ini kuwala taqulan alisein inni fa'in dzalika hudan illa napa. Akhirnya Nabi muni, ya besok tak ceritani insyaallah. Akhirnya bengi diceritani Jibril. Sampai wa ta'aluna kan fil qarna kul sa'atu alaikum yunaba. Zikra inna makanna lahu fil ardi wa atayna min kulli shay'in napa. Fil qarna. Begitu juga menyangkut roh, wa ta'aluna kan apa? Anu. Iku yang Yahudi domire napa? Sehingga karena interaksi kajian Nabi wong Yahudi ku panjang, wong Islam jadi maju. Sesuatu yang ilmiah dibongkar oleh zaman kira-kira. Mulai sama itu kaget. Nah saya ini wong Islam amen urusan yang Yahudi itu kaget. Di sini amen urusan tidak usah kaget. Terus nawa yang di urusan ya tadi terus nawa urusan. Karena belum kita dapat tafsir. Agar baik alunaka bermirip gitu. Buat nasrani, mulai dia dapat cinta. Jadi kita ngerti tak? Nah orang munafik karena ngerti kekuatan nasrani Romawi ikut yang nasrani. Jadi orang munafik belum tidak orang Yahudi di bab apa? Ini disebut naksa antusibana apa? Karena takut awal zaman Muhammad posisi keok. Dia dalam bergabung pasukan apa? Romawi. Pasukan Romawi sudah mencengkeram di wilayah Palestina. Lah Palestina ini sing Nabi wasiat ning Umar supaya ditaklukno. Terus era Umar benar-benar sukses Palestina jadi negara nopo Islam. Terus ngalirno nganti saniki. Jadi Arab Palestina itu jadi Islam standar. Terus Arafat terus nopo terus Islam. Iku barokah penaklukan era Sayyidina nopo. Terus ketika Pangeran Philip 1-2 era Salahuddin Al-Ayyubi orang Eropa banyak yang ke Palestina. Ini ku naklukno Salahuddin Al-Ayyubi. Akhirnya mulai dulu Palestina jadi kota internasional dekat sekali dengan Eropa. Malah nganti saiki ada konflik Palestina mesti nglibatno nopo Eropa. Wis kunane kuno, napa kunane?
Paham, berdoa terus akan. Fatam ta'fa al-munafiqun wal munafiqat. Al-munafiqun te boro munafik lanang wal munafiqat lan boro munafik itu baru. Utawi sebagian munafikun nyembah den saking sebagian mutasyabihuna iku serupa kabeh siji ing dalam masalah agama. Ka'ab hadis kaya bagiane pira-pira perkara awasi ingkang siji. Ya muruna padha nganjurna sapa munafikin bil mungkari lan kemungkaran, ayil kufri tegese kekafiran wal ma'asi lan kemaksiatan. Wen lan padha nyegah sapa munafikun anil ma'ruf sanging barang sing apik ayil iman diksi iman wa taati lan taat. Wa biduna lan padha nggegem sapa munafikun aidhum ing boro-boro tangan-tangane munafikun. Anil infak sanging nglakoni infak kita ati ing dalam taat. Natu padha lali sapa munafikun Allah ing Allah. Etaro putuk se padha ninggal sapa munafikun taat tau ing taat ing Allah fanasiyakum. Mongko ngalekno sapa Allah ing munafikin. Taro kagum tegese ninggal sapa Allah ing munafikin min lutfihi saking kealusane Allah. Innal munafiqina ta'tinu munafiqun ya munafiqun al-fasiqun sing fasikat. Wa akan sapa Allah al-munafiqin wal munafiqat wal kufar diancam naro jahanam ing dilebokno neraka jahanam khalidina fiha. Ya den neraka jahanam khas belum dadi piwales sing munafikin. Atau kecukupane munafikin apane jajaan piwales wa ikoban siksane. Wala ana gumwala nang lanati ing munafikin sapa apa. Ada gum tekse ngedono sapa wa ing munafikin antah mati sing rahmati Allah. Wala gumnan tetep kedhi munafikin azabun disiksa muqimun kang abadi. Dari muntik sing kang abadi antum ya sira kabeh ayyuhal munafiqun. Antum te sira kabeh ayyuhal munafiqun kalladina wong akeh ning qablikum kanu ana sapa alladina iku asadul kuat minkum sing sira kabeh apane kekuatan. Wa karan wa akeh apane amalan dunyane olad dan anak. Fatam tau mongko gawe seneng-seneng sapa alladina tamat tau kholaki enasibi bagiane alladina nadinya. Fatam tak mongko gawe seneng-seneng sira kabeh ayyuhal munafiqun kholaki kum kan bagian sira kabeh. Kamat tamta kaya oleh gawe seneng sapa alladina min qabli kholaki. Lan bagiane alladzina wa kuntum lan suruh sira kabeh utawa berkecimpung sira kabeh silbati ing dalam barang batil wa ta'lilan nyatat nabi ing dalam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dika dene perkara kudu kang padha suruh sapa ngake kakodi kaya surupe wong akeh utawa napa tumibane wong akeh ulai kate mungkon-mungkon kabeh habitat iku dadi kalebur apa amal wong akeh dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat. Ulai kate mungkon-mungkon kabeh gum ya ulai kae al khosiruna iku wong sing tuna kabeh. Alam nek dimono ora teko ing ngake pun apa uladina critane wong akeh ning koblihim kaum minu rupane kaum nuh wa asilan kaum hud wa tamuta kaum saleh wa kaum ibrahim. Lan kaum Nabi Ibrahim wa ashabi madyan lan penduduk madyan kaum Syuaib. Wal mutafikat lan kaum Sodom kaum Qura kaum Lut ahliya tegese ahli mutafikat. Atas teko ing wong akeh sapa rusul mutusane wong akeh bil bayinat lan pira-pira bukti ai bil mukjizat. Fakat dagu mongko ngorono sapa ngakeh gum ing ambiya fa uhliku mongko den rusak sapa ngakeh. Fama kana mongko ora ana sapa awal yazim magum suwe dalim sapa wong akeh di ayu adibau. Gambaran kali sapa wa ing wong akeh diwiri dan lan tanpa dosa. Walakin kanu tapi ne ana sapa ngakeh anu sing adune ngakeh yazimuna ing ane kaya sapa ngakeh kirtika bidam kelawan nglakoni dosa. Wal mukminuna te pira-pira mukmin wal mukminat kuwi diumde sebagian mukminun ku auliya uga dadi bagian kekasih sing liya. Ya muruna padha perintah sapa mukminun bil ma'ruf lan barang sing apik wa lan nyegah sapa mukminun anil mungkar sanging barang mungkar. Wa yuqimuna sholatan yang nglakoni salat wa yuquna zakat. Wa salat zakat wa yuquna wa rasul. Ulai kate mungkon-mungkon kabeh saya kamu dumuwa. Bakal melatih ing ulai ka sapa Allah nawa satun Allah wa azizun sing agung. Lain jizu ora ngapeso ing Allah kose napa perkara anting jadi wadi. Saking nglestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Hati mutu dadi bijak. Layak orang letakno sapa wasian ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalam panggonane sak. Wa ada janjeni sapa Allah al mukminina ing grogro mukmin wal mukminat jannat ing grogro swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha palan har pira-pira sungai. Khalidina halil langgeng kabeh ing dalam jannah. Wa masakinalan pira-pira tempat thayyibatan ingkang suci fi jannati adn. Ing dalam swarga adn. Ai ikomaten dikese swarga sing tinggi mungkin. Waridwanun minallahi akbar. Waridwanun utawi keridonan minallahi sing Allah iku akbar iku luwih penting luwih gedhe.
Agumun kecil gede dari kati bang kono kabeh kulis kabeh dari kau temu kono kabeh wae daliku al fauju iku al azimu ingkang aku. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi jahid merangino sira utawa napa nggih. Al-kufar ngrobro kafir bisa kelawan pedang wal munafikin bilisan kelan lisan wal hujjati lan hujjah. Wa ghulut lan gawe keras sikap keras sira alaihi ngatasi munafikin. Bil intihari kelawan nyentak wal makilan mengutuk jurusan. Wa mawagum te panggonane munafikin jahanam. Lan nganti ra oleh maca bismillah perkara. Wae surat saf niku wae surat taubat itu sama nang garap-arep bakas istighfar, wae bakas tukaran. Wa ma'lum napa? Jahannam wa bisal masih. Wa bisal lan elek banget apa al-masiru kan bali ayil marji kaya bali ya uten roko jahannam. Ya alifuna padha sumpah sapa munafikun ayil munafikun billahi lan Allah maqol. Ora padha ngucap sapa munafikun ma ing perkara balago lan tumeka apa maka ing sira anjing sing munafiki menantap di sange misoi. Walau kalulan teman-teman podo mengucap sapa munafikun kalimat al-kufri ing kalimat kekafiran. Wa kafarulan podo kafir sapa munafikun bada islamin sause islami munafikin. Adaru teksinge ana sapa munafikun al-kufra ing kekafiran bada dari Islam sause ana Islam. Wa hamulan podo niat sapa munafikin bima lan apa wae lam yanalukan ora iso mengraih, ora iso mengkowe sapa munafikun. Milan hati sanging mateni binabi lan nabi lailatul aqobati ing demi aqobah. Indah uji nalikane baline nabi minta buka sanging perantau. Rum te munafikun kita asar rojulan iku kisaran 11 rolah. Niku angka mulai 3 sampai 9. 3 sampai 9. Fatul ka mongko sapa Amar bin Yasir wujuh rasul ing kira-kira arahe kira-kira tunggangan. Lama gosawus mangsane mengepung sapa munafikun ku ing nabi. Faradu mongko padha mlayu sapa munafikin. Mana kamulan ora padha nyiksa sapa munafikin angkaru illa an adna sumuwa. Niki cerita munafik. Kecuali krana Allah ngekeki sugih sapa Allah wa rasuluhu min fadli sing anugerah Allah. Bilhona ini klan pira-pira goni Mas. Badha sitati hajatihim sawise bangete butuhe munafikin. Al makna te maknane ngene lam yanal minhu illa hadza. Lam yanal ora merkole munafikin minggu sange ikilah kebencian apa illa hadza subhanallah. Wale salah orang-orang bahasa itu masa yang berkoro yang kamu kang iso dianggap siksa apa mah. Fa'iyal hukum mengkalaman lupat sopa munafikin anin nifak wa yu'minu lan iman sopa munafikin bika klan siro. Yaku mengkono iman kuharan luya pelagum bagi munafikin. Wa ya tawallalan paring podo mengo sopa munafikin anin iman yu'adid gumuwa. Mongko bakal nyiksa munafikin sopa Allah azaban klan siksa aliman ingkang larano. Di dunia yang dalam dunia bilkos di klan mateni wal akhirat dan akhirat binari klan rokok. Malahum fil ardi miwali walan. Lan ora ana kudu munafikin fil ardi ing dalam bumi miwali yen te kekasih. Ya qadhum kan juga sapa kekasih gum ing munafikin wala nasiren ora wong sing nulungi yamna aku. Kane kau nasir gum ing munafikin. Ini kula terang setunggal sing masalah niki. Wa ma naqom eling-eling. Wa ma naqomu illa an asnahu wa rasuluhu minta. Wong munafik niku wong pinter-pinter. Terus ngertos nak Nabi Muhammad bener ngertos. Jadi dia rumah tenang ya. Kasus kiai sugih, iku nak salat ya bener. Nak hati gitu kok. Nak nyate ya bener wong sugih artine duwe dhewe, ora duwe utang. Saiki duwe toko ya bener, pancen sugih ya kelar duwe toko, berarti ora duwe colokan mergo napa? Niki rumah tenang. Ketika Kanjeng Nabi sugih, itu cara berpikir wong munafik. Sugih kok gak nyiprat orang Jawa, sugih kok gak bagi. Mulane wong melarat sing nemen-nemen niku kudu tasawuf. Nek ora tasawuf melarat donya napa? Ini misalnya kasus kula nyontok tengah waktu. Kula misalnya kancanan mbek Rugen, padha mlarate. Padha mlarate iki biasa. Kula nak mara terminal Giwangan, iku numpak ontel wong melarat. Kula numpak ontel perkara melarat. Perkara napa? Diboten nate dengki mbek Rugen. Lah saiki Rugen numpak Mercy, mergo ditetir tuh. Berhubung saiki Rugen juga, nah aku numpak ontel itu dari sebabnya ngeten. Kenapa aku numpak ontel? Mari dikonco juga ramumpangi mobil. Sajane aku numpak ontel karena aku marah. Nyatane zaman Rugen marah ya aku numpak ontel. Numpak ontel lah karena marah. Tapi nak saiki Rugen numpak mobil dari itu numpak ontel mergo ora ditumpangno. Weling-eling
isi kanca sugih. Kowe nek diminta ngono kaya wong munafik. Saiki aku melarat, duwe Pak D melarat. Aku ora kelar mangane perkara melarat. Tapi nek Pak D kuwi sugih, nek aku drengki, aku melarat mari ora dikeki dhuwit. Lha iku mental munafik. Barang Kanjeng Nabi ning Madinah sugih, wong munafik penduduk asli Madinah. Iku kita melarat itu mergo penjajah, pendatang sing penguasa. Iku tunggale daerah-daerah migrasi. Wong Bali ku ora seneng kerja. Wong Yogyakarta ya ora seneng kerja. Barang pendatang akeh sing sugih, kita iku melarat mergo pendatange luwih sugih. Padahal tanpa pendatang nak mentale mal kerja ya tetep ke. Wong Madura di Bali juga. Wong Medan juga. Wong Bali penggaweane tukang mijet dia mek noto bunga digo sembayang. Pendatang itu tuh. Tapi juga pendatang mergo kerja keras, melarate penduduk asli mergo males. Lah saiki berhubung ana pendatang dikambing hitam. Wong Yogyakarta ora juga mergo pendatange do nguasa. Paham ya? Padha Nabi Muhammad tinggal iki ngoten jare Abdullah bin Ubay bin Salul kowe iku melarat mergo saiki Madinah dikuasai Muhammad wa mari kudu mbok usir Muhammad. Sing disebut la'ir roja'na ilal madinati la yukhrijanna la'azzu minhal. Iku hati-hati, iku mental munafik. Lan kula niku paling hati-hati menyangkut ngono. Saiki sampean ra ngalih. Perkara aku perkara ra sinau. Ya perkara ra sinau. Tapi gak iso sampean nyalahno pendatang ora iso. Kecuali demen bojomu salah. Tapi asal masalah-masalah normal itu betul salah. Lah wong munafik itu didramatisir. Kita itu melarat, mergo Muhammad saiki nguasai Madinah. Ini rumah tenan sejarah. Sekarang kayak Bali, kayak NTT, kayak Irian Jaya. Tanpa pendatang lah yo melarat nggih mboten ngatur Irian Jaya NTT. Saiki ana pendatang dari Jawa do sugih mergo kerja keras. Terus provokator iku nek kita melarat mergo ana padahal tanpa ana pendatang yo wis. Padha. Kula niku tanpa rugen sugih wis numpak onten. Lah saiki rugen numpak Mercy, jarene numpak onten. Perkara ora ditumpangno. Wis saiki dikonco DPR. Padha marate. Padha ora duwe. Bareng kancam dadi DPR jare mbek ora duwe mergo ora dikeki kancam sing DPR. Lah iku menarik. Mental apa? Ini dimaksud Nabi kadal fakru ayakuna kufron. Wes fakir jadi kafir. Paham ya? Wes fakir jadi. Saiki gue di pacaran gak sido gelem rabi gue mergo konangan marah. Bareng pacaran dirabi wong, aku ora percaya iku perkarane dirabi wong. Lu sedurunge dirabi wis mau mbek kowe. Paham ya? Mergo konangan asli. Tapi barang wis dirabi wong jaremu ora payu rabi ta iku mergo dirabi wong. Padahal sedurunge dirabi wis ora gelem. Iku jenenge wa ma'alakumu illa an asnagumu wa rasuluhu min. Wong munafik nganti drengki ngono Nabi Muhammad, ujung-ujunge mergo Nabi Muhammad tuh juga. Mulane terjadine munafik itu sakwise Fathu Mekah, sakwise Nabi teng Madinah tuh tidak ada kemunafikan lahir dalam kemiskinan. Betul nggak? Tadi Nabi di Mekah orang munafik. Zaman Soekarno Bung Hatta berjuang cek kiri orang munafik. Munafik itu apa? Bodoh kiri ini. Munafik itu mesti sakwise Allah dinami. Paham ya? Iku pun sunnah Allah. Mana kanyaran marah nikmati, mesti penuh kejujuran. Tapi kalau tak salah suci juga mesti ngelahirkan kemunafik. Ini pun sunnah Allah, itu satu dihindari. Ini jenenge wa ma'alakumu minhum nama illaan wa ma'alakumu illaan asnagumu wa rasuluhu nama minhum. Orang sifat kemunafikan lahir kecuali karena kemak. Lalu ketika ada pengiran walau bahasa taqwa rizqal ibadi labaqau fil ardi. Kalau rezeki itu mulai banyak, mesti ada masalah. Masalah itu dimulai dari sentimen masalah. Bisa konco ngontel bareng, konco marat bareng, saya ingin numpak Mercy lali wong. Ya numpak Mercy mesti lali. Misalnya kerja numpak hotel, untuk hotelnya numpak Mercy ya kan. Lah saya ingin misalnya belum misalnya aku
Misalnya saya punya Mercy, ketemu Mustafa numpak ontel. Misalnya apa? Kamu selalu aku, ontelnya salah budin, kita tuh aneh kan? Dia tak jauh ontelnya orang mesti mesti dunia ini kutok. Lu misalnya si suge hatian, ya kenal aku mau ontel tinggal, ampun ini kutok 70. Tidak tahu ontelnya tak mungkin, mau tak Mercy di rumah itu. Malah ilmu tasawuf penting. Toma itu pembunuh. Men kitab hikam ora ono ngenyek sifat liyane toma. Kowe zaman ngontel ora toma ku kan enak. Kowe saiki ngontel ambek drengki malah lara ati. Salam-salam di. Lho mungkin. Kados kula kan iki seneng. Wong sering diparahi asisten bupati. Kula ngomong ngoten. Aku zaman rong kenal bupati seneng ora karuan. Mergo rumah aku sugih, di 50.000 rumah aku sugih. Kenal bupati bagas miliaran malah sawangan aku kere. Jadi aku kenal dia rugi. Sampai aku syukur duit 50.000 saiki kemrung. Dia ini seneng tambah pengaruh aku di rumah. Jadi tangan-tangan rugi, aku kenal bupati rugi. Media yang dihadiri bupati seneng jinan malah ngoten. Oh iya nak seneng tapi tangan-tangan rugi. Jadi aku buat teko ora iku hak aku. Tapi kira-kira ora apa. Jelas kira-kira ora apa. Mereka rugi. Makanya ilmu tasawuf itu penting sekali membunuh Toma. Orang munafik sampai begitu itu karena Toma. Mergo Nabi itu pendatang di Madinah, kemudian bisa memanage sahabat dan menjadi kaya lewat ghanimah, lewat perdagangan dan sebagainya. Wong munafik gulero itu pendatang, gusur penduduk. Mulane ketika niki rumah orang bisa sampean pahami. Ketika Nabi wafat, sisa-sisa pengaruh orang munafik masih kuat. Jika sahabat Ansor diprovokasi minna amirun wa minkum. Ketika Abu Bakar dipimpin, itu dianggap mewakili kategori muhajirin. Nah, bagaimana wakil dari sahabat Ansor? Akhirnya Sayyidina Umar juga. Hitung-hitungan muniku mental munafik. Untung sahabat Ansor yang waras-waras orang kakut provokasi ini wong nopo. Sekarang kalian lihat kayak Jogja, kayak Bali, kayak Irian Jaya, NTT. Itu yang kaya pendatang. Tapi apa betul kalau pendatang itu membunuh penduduk asli? Tidak betul. Sebelum mereka datang itu terbelakang. Orang Irian Jaya misalnya, orang Jogja, orang Rembang, orang mana saja. Orang Rembang itu juga di pendatang. Orang Rembang asli kalau pulau tunas. Mau di desa ini dia mesti seneng jagongan, kemal jagongan. Lah anak merantau lagi seneng wong Madura lah dene Madura ke kemal-kemal. Lah nek sing kene tenanan apa? Malen sunatullah, kok yo jalan ate njogo wis suka-suka. Nek mriki santai wae, rugen barangan. Mun sunatullah menapa? Malan sampe ora tawur adil auto di tolabil, ulana kepen mulya kudu meran. Mangsa iki ngoten. Nek Irak itu dadi ulama keliru. Jadi cerdas mergo bisa Ini umur sunatu. Saya Muhammad ati yang Mekah. Itu ngaji di Pakistan. Saya Muhammad Al-Amin soalnya ngalim ngaji di Budi. Kenapa ngomongnya menjolaran air di sana apa? Kalau itu gak ada sanad mutlak sangi saya Muhammad itu guru-guru Pakistan. Wong Mekah biamba itu ngaji tarikh itu tentang Mesir. Padahal ulama Mesir yang dijekno tarikh Kanjeng Nabi yo golongane lorong Taif, lorong Safa, Marwah. Kudune Mekah luwih roh wong desane dhewe. Tapi sarjana Mekah belajar itu untuk Mesir. Maka Mesir diulang. Nabi kok main tarik sofa. Nak melayu liwat kene, neng lorong kene. Bariku delik di Gosur liwat lereng gunung kene. Yo mantel lagi deh. Itu ada satu Pak. Tetapi Mekah belajar ngono kan tadi. Pas Morodi. Podo wong Mesir krungu cerita Cleopatra itu bareng kuliah ning barat. Dia tahu duwe ratu tukang rayu itu roe tahu saya delok film. Nah ana polio napa? Lho padahal iku wong Mesir bae dhewe. Dia roe cerita tahu kuliah ning napa? Iku mun sunatullah, orang itu akan tenang-tenang saja nak ning daerah diam. Iku ora Mesir, ora Rembang, ora Jogja, ora Bali mesti ngoten. Wali sarjana Mekah itu untuk S1 Islam Mesir. Padahal akhir sarjana Islam dibakar ya Taif, Mina, Sofa. Mestinya luwih roh wong Mekah. Kok sejarah Islam ya Nabi Muhammad dilarang ya Abu Jahal bae dekne. Paham ya? Melarat Abu Jahal Abdul Habib pak dene dik.
dokter-dokter Indonesia kuliah ning Leiden ning Belanda. Jebule doktorale nulis tentang Mataram. Lha nulis tandane ya. Cuma manuskripnya saiki ning Leiden ning Belanda, tapi tulisannya jebule tentang Mataram. Karena orang udah ada cuma Belanda, takut sultan kuwit, takut Kongo, tahu? Tapi nabi Kongo itu takut anaknya drengki, kalau suka kemarin, mulanya drengki itu penting. Umur sunai pengiran ngoten. Sama juga disertasi dokter. Sama ada yang Amerika, dibeli ditulis tentang daerah masing. Tapi apa ada di Amerika, ditulis dibeli tentang Indonesia. Tentang tua. Orang Mesir waktu lihat pasar tak usah yang barat. Wong Mekah bisa sarjana tak usah kuliah di Mesir. Pasal yang dibakat cuma. Lalu wong munafik kejiwaan manusia yang begitu itu dimanfaatkan untuk musuhi Kanjeng Nabi dan sahabat Muhammad. Karena Allah nak ngawang sahabat Ansor tak ngamen. Wong kok menanggalkan asobia tradisi leluhur demi kebenaran bela Kanjeng Nabi lan sahabat Muhammad. Mulane Kanjeng Allah nak muji Ansor entek amen. Sampai supaya keretakan ini tidak mungkin terjadi, ditetapkan hak waris. Ini rumah tenang disampaikan teringat di asal usul. Rong-rongan orang munafik itu tidak kuat. Kanjeng Nabi aku benal muhajirin wal. Jadi kasus misalnya Ruhin, sahabat Muhajirin, Mustafa, sahabat Ansor. Itu dianggap dulur kandung dan saling mewaris. Jadi di awal Islam, sahabat Ansor dan Muhajirin saling mewaris. Supaya apa? Persaudaranya mantap. Dengan mantap ini orang itu dirongrong, nganggo teori-teori sing asobiah, itu pendatang, ini penduduk. Asli ini yang disebut wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'un apa? Sampai neng akhir Islam lagi binasa wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah minal mu'minina wal muhajirin. Jadi nanti bertahun-tahun hubungan sahabat Ansor dan Muhajirin sampai urusan bab waris. Jadi Ruhin nak mati diwaris Mustafa, Mustafa nak mati diwaris Ruhin. Hartanya. Dengan demikian orang munafik gak duwe ruang merokok. Sampai betul dulur sebudung sejarah itu lucu. Wong Arab ku nak, yo Arab ngoten makanane wedhus. Pertama ning gone hijau. Pertama pikirannya dirabi wong Arab. Mulane agar sejarah sare wong hijau ya. Bojo piro telu dibekas sitok dikekno. Manjen wong Arab ya wong Jawa yo kuat marang orang tahun Arabi ku kuat. Wong Arab boten saged. Mulane cerita hijau ya wong Arab hijau nang Medina. Si sahabat Ansor sing dibojo telu dibekas sitok dikek. Ini yang bancang, yang ngurus. Tapi sejarahnya mesti nonton. Dunia ini ya dikekno, bagian bojone ya apa? Sampeyan ora kepikiran. Bojo sitok ya ada dekat. Lah bojone papat dikene sitok iki napa? Bisa bener. Akhirnya karena hubungannya sampai demikian, kudune ana hak waris. Dengan hak waris ini pula, wong-wong munafik ora iso merongrong. Ya, boten sakit napa? Merong. Iku sing disebut mu'aqah bainal muhajirin wal ansor. Niku ditulis bae Kanjeng Nabi. Misale saat bin sapa sampai iki. Jadi setiap satu sahabat Ansor nanggung sahabat Muhajirin satu. Terus dipersaudarakan dan saling muah. Lane ana Rasulullah akho bainal muhajirin wa ini disebut walladzina tabawwa'ud dar wal ma la yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim nafah. Sahabat Ansor itu mempersiapkan fasilitas total untuk sahabat Muhajirin termasuk fasilitas istri. Akhirnya Kanjeng Nabi ning gone Madinah kaya penduduk asli. Mergo sahabat Muhajirin saiki ora pendapat, mergo bojone asli wong Madinah. Jadi penting rapi wong daerah itu penting. Mergo ketok wong asli. Saiki dibakal-bakalan montor nggih KTP Indonesia angel ya kok ono sing gelem dirapi. KTP-ne Indonesia. Jadi nek bisnis niki terus gampang. Dirapi ya kelem rapi tanggo kere, dirapi wong lon. Ya wis. Pak. Terus akan
Wa malagum lan ora ana kedhe munafikin fil ardi ing dalam bumi wali ing kekasih yahfal kan jaga sapa kekasih wala nasirin lan ora wong sing nulung jam laku. Wa min gunan setengah sing munafikin manute wong ada kan janjeni sapa ma Allah oleh janjeni nelakin atara min fadli. Lamun nganugrahi sapa Allah nek kita min fadli sing anugrahi awalana sedekah naik ini bakal sedekah kita. Fihi idwa mutafid abdi fisot wala rabbuna lan dina ono sapa kita minas sholihin. Tengah sing salat kabeh. Iki wong medhit nakal. Aku kere, nek jinan donga suka kanjeng Nabi kula lomo, iku kliru. Nek tre lomo zaman medhit ya napa? Wa te sahabat itu Salabah bin Hatib. Salah jalur sapa Salabah Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa inna donga sapa Nabi lalu maring Salabah. Ayat itu kok wa inna rezeki ku ing Salabah sapa apa malan ing dunya. Wa yu'addi minhu kulladhi haqqin haqqahu. Awis juga jadi siap bayar apa wae. Pada amang ndonga sapa Nabi lalu maring Salabah. Fawata amang kejebarno sapa Allah ada ing ate Salabah. Mulai juga pangkoto amang putus sapa Salabah ning Jumat saking napa? Jumat. Mulai sibuk ngurus dunya ora tau Jumatan. Wal jamaati lan napa? Wa mana ala ngamoyi sapa Salabah aja kata ing zakat. Kama qala ta'ala falamma ataakum min fadli. Monggo masane paring sapa Allah ing Salabah min fadli ing mau mana ada tahu min fadli se anugerah Allah bakhil mongko padha bakhil sapa wong sing tak diparingi sugih diiklan Allah wa ta'ala ning sapa ngake anto afilah sing taat ing Allah wa hale te wong akeh muridun nang mengo kabeh iki kula terang iki masalah umum salah baliku disebut hamamatul masjid jadi dianggap merpatine masjid niku saking marate nak berjamaah mulai dia jamaah 5 waktu pun sak urip-uripe masjid tiap jamaah sampai sahabat nak gelari dene napa hamamatul masjid. Dianggap napa merpatine napa. Dianggap merpati nggo berjamaah melayu. Ditakoki nabi itu kok cepet-cepet melayu. Mergo klambi siji go jamaah itu lambine bojone yang gedene pas melayu iki bojone udo. Lah kok nek dene mulai gendenan bojone salat saking marate lho klambi ku gede. Gendenan. Mate gendenan terus. Kamu tidak tahu nak bukan kok melayu itu mulai nak keluar tentang mereka bojo kalau rasa sholat. Maksudnya bojone nganggo pakaian jan nutupi aurat itu. Liyane ora ketutupan pornografi lah gamane. Lha iku isane sholat ngenteni tambahan pakaian sono sinten? Marah. Tapi nek mati jamaah wis-wis kakuati yo ndongakno nabi sugih. Bare didongakno iku nak wong Arab ra gadah lembah. Wonten napa lembah? Dadi nak ngrumat wedhus nang lembah. Tegal sing agak desa. Barang wedhus 10 cek jamaah mulai ka Allah salam. Barang wedhus 1 san 100 jamaah nang rumah apa? Wedhus dadi unta. Sesuk malah ra jamaah ra jemaatan. Barang kon zakat gak gelem. Nabi akhire mantel dipasutno ra iso diparingi tobat. Akhire salah bae mati suul. Ana jogeman janji lomo sawise juga. Nak lomo saiki. Kulo suka kadang betul. Lho kok tenan, kula nu zaman melarat. Wong melarat ora kancane wong melarat. Niku nak sedekah iku mesti nilainya nyawa. Kok melarat iku utang-utangane mesti urusan berat urusan nyawa. Kowe nek wis garang-garang malam akeh. Misale kula juga dhisik 1 juta. Rugen juga dhisik 1 juta. Kok utang-utangane perkara tuku Mercy, mbok tuku mobil. Iku ora utang-utangan taruhane nyawa. Senajan utang-utangane 50 juta paling ganjarane mok 10 poin. Tapi zaman aku melarat di berat 2 kilo, rugen 2 kilo, utang-utangannya urusan nyawa. Gajarannya akeh zaman melarat. Mulanya ada orang melarat kok. Medit, itu bentuk-bentuk melarat. Sajanya momen paling hebat ini ngamal yang pas melarat. Ini disebut nih Quran Alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Kok jangan ngomong medit tuh. Ngomong dhewe ora piye meneh. Justru pas melarat itu paling hebat. Mereka nak utang-utangan di urusan nyawa. Kalau zaman melarat, utang-utangan urusan beras. Saya nak suka itu urusan gengsi. Utang-utangan urusan pulsa, sepeda motor, orang nyawa, orang penting. Nak zaman melarat di nyawa. Kelahiran ada 2 utang poncong, kalau negara beda, orang menyungsang lopong, wah dramatis. Lama melarat di kandang yang melarat, rawan ini utang juga. Juga itu utang itu gerbang, berbunyi terkanyalan. Mau marah tak konten, ini jualan jalan ketemu. Gue ada gua apa? Nggak mesti nganggur. Gue ada untuk dia angin. Jam 09.00 dari kantor, nggak tahu kantor dari istirahat.
Pembantune juga rawani, wah nampak mati. Jajal melarat ke melarat itu tukang beca, semua itu dikekno, tukang berat bar, napa? Orang melarat itu suatu paling gampang, nak gelem lunga lho. Lho tenan. Iki sing disebut yuntiku nafsi sarok napa? Lah klirune kita iki wong melarat toma, kere toma, loro. Nek kula boten. Kula nate di kakak waktu bupati. Kula nggih dikonco juga. Pokoke kula donga kudu sampe wong penyakit toma itu sampe. Kula boten ngarep kula toma kalian. Pokoke ben kula boten kepengin. Kula tadi urip sering dhewean. Loro toma kula. Sale zaman kula melarat nebis dhewean ya biasa, dipisoi wong ngira kok. Ini gara-gara aku jadi kiai, gue menderek. Ini mari toma, ya menderek aku tetap nak orang. Malah nyiksa hati. Lu ngerti lu nggak dulu? Kadang di lori toko-toko, kesebutan betul pengawal. Mari gantung uang. Ini biasa mau di rumah dia. Itu ngelatih supaya tidak toma. Logikanya pun itu gampang. Aku nak luar dewi, anak aku hilang kali di kawan copet. Mau dewi anak penyalang nggak? Aku berdiri, goblok tuh, dia itu tak hilang rara. Pokoknya akhirnya malah kalah terus. Loh gitu. Bisa ini rumah dewean. Ngalami apa, nyalan awam dewe. Aku berdiri, nyalan apa. Jadi malah repot. Nggak keluar dia. Dewean ya dewean, kadang kepingin konco yang ngutang konco, tapi bukan tak jerok-jerok. Kalau masuk goib, gak gaib itu sebagai keluar bukan. Hilang tengah hati kalau betul. Itu tadi karena ciri utama mental munafik itu gantung. Termasuk salah, HP lo mau yang gantung ngenteni itu. Ini betul asal. Sama nak ben rumah saya iki mau ngambil foto, sama yang marah-marah, nak ben rumah saya iki. Itu dramatis. Itu poinnya tinggi sekali. Mereka urusannya nyok. Ada tukang becak di duit mau 10.000. Orang tukang becak di duit 10.000. Yang kita diurus kanggo dua anak utang. Aku tuku susu, duitku mau 10.000. Padahal regane SGM 20.000. Wah, duit 10.000. Utangnya bernilai nyawone bayi, paham ya? Saiki bareng kode juga 1 juta, 1 juta. Utang-utangnya urusan merek mobil. Iku ora urusan nyok. Pengiran ngitungnya nilai, bukan jumlah, apa? Mana saudara yang juga, pakai orang melarat nyolok, itu. 10.000 untuk susu SGM jadi nyaman gaji. Sering ngutangi 50 juta urusan gaji. Mana mulai saat ini dilakoni yuntiku nafsi sarok. Tidak ada dalam ajaran Islam ngomong mengenai juga ajaran dua hasil. Lu menang itu nanti baru. Gua zaman melarat Yogyo pertama 97 gue santri tempat udah melarat. Utang tangan berat, utang tangan nyawa. Ya akrab benar nanti. Jadi orang sing suka orang macam-macam. Kalau di kantor DPR hari ini melarat bareng sering pun. Kusira butuh duit. Cangkemmu PP aku melarat ayo buat takane juga dulu. Kowe ora kepengin ngamal langsung ngamal nawani ngono iku ngenyek kiai ya. Oleh kurang ajar ngajari kiai kok ate toma. Balen tak iso ya ngono ta. Mboten wani seni. Bukan apa, bukan saya sok suci ndak. Saya itu ulama tahu ngamal itu orang pengiran, yang penting poinnya orang kok jumlah. Makanya kalau ngirim berbuat suarga, zino itu waktu kan zino. Iku ono sing dilebokno suarga, mergo roh asu lesu, dekne terus medhun ning sumur, dikek ngombe. Apa artine ngombe? Tapi saat itu penting. Tiba wong sugih saiki rumah aku malah disalonno, itu terlalu panyowo. Asu kok kanthi apa? Lu apa cerita apa? Tenggene sarai Ihya Ulumuddin sing aran Imam Ghazali. Imam Ghazali wali-waline wali, Ihya itu produk wali tirak. Niku teng sarai wonten tiyang niki ketemu Imam Ghazali. Ya Ghazali, wong kok mulyane koyo jenengan. Ngarang kitab sing manfaate dirasakno wong tak durus. Jenengan ra mulya teng alam bakar mulya. Jare Imam Ghazali. Iya, aku yang mulia, tapi mulia biasa. Mereka gaji ngalim itu wis diwales aku ning donya mulu. Kasus kula asli kan nang donya temu ya, cara kula nakalan kok mesti terus sungi dicuci, cara kula nakalan lho. Mustafa ini mesti. Mulia aku itu diwales ning donya, aku ning donya.
Aku sing mari untuk pangkat dhuwur ngene. Pas aku pengarang kitab. Iku pen kula ra ditutul lho, kenapa? Kados pen dina ditutul lho. Pas ditutul ora wonten air sing nempel teng pena. Air iku diombe napa lalat. Ngerti lalat niku napa? Coba niku cuma dari napa? Lalat. Mestinya aku wis kepengin nulis tapi tak lerekno sampai laler niku. Ternyata Allah matur nuwun tenan, mergo aku ngrumat laler itu kelaparan. Jadi iso ngombe. Cuma pangkat dhuwur iku. Lan iki kula cerita pengalaman pribadi kula priambang. Kula niku anggere jam 09.00 bengi, badhe maam badhe ngaji kula teng pondok. Iku mesti bar mangan niku piring nak cara bojo kula kan piring nang disai nang resik. Nak kula tak penuh. Piring iku sing rusak ben ning mawon. Wis bagian berubah lah, tapi ana telu tapi ben tetep rusak. Enggak rusak wae. Bener terus, wah sangat jelas. Kula lu bolak-balik ngertos piring sing rusak digo besar semut. Lha wong lomo kok ora iso lomo kok semut ora oleh. Nanti mboten lagi. Nggih kula merasa ibadah tenan. Agar jam 12 bengi wudu rok piring digo besar semut seneng. Kok enek ceritane dinten imam bener. Lha iki tenan ibadah itu gampang. Lha ngerti terus ya kok bengi ra mangan itu. Sementing bengi semute iso ini tidak wajib, tapi moral kita sebagai muslim dan mewarisi sifatnya Allah yang Rahman Allah. Cara kula mau, ndak soal iki wong pawon, gak tak turu pawon. Sakit di ilmu, kula nu niru Imam Ghazali. Ya enggak harus terus gitu, ya tapi mudah kan itu dilakukan. Sisa-sisa makanan sing ning piring saiki digobeskan apa? Lumayan kan suami. Sing baru wis do mulai. Jadi sisial semut terakhir mergo pasti capek makan tapi dikorai kerem wis parah mulai. Tapi artinya betapa mudahnya kita bisa berbuat rahmat. Mulane ketika dikaji Nabi ana sebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Wong sing akeh asihe ning makhluk sampeyan diasihi pangeran. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Mau modal piring rusak ora diubah niku pun saged. Wes acara sithik-sithik nang mawon. Jadi dadi bojo kula ora wani tenan. Anak kula get alasan. Kalau siang enggak apa-apa dicuci. Mergo pancen rino wayahe wong aktivitas. Wae aktivitas tapi nek ini enggak usah. Kalau tak lagi paham kena apa nek kitab taklim muta'alim ku ora oleh. Ora bengi-bengi nyapu bengi-bengi. Tangan itu ben digo pesta semut. Jadi kalau nak nabi itu rasional, ben digo pesta apa? Lumayan. Nak mangan kan mesti ana tuh bisa upo telu kanggo semut mesti iso ribuan. Paham lho. Sego sitok kanggo semut wis padha karo nasi tak nampan karo sampean. Di sini disebutkan Nabi Ar-Rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Dan itu pula yang dilakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu punya pasukan kuda. Pasukan kuda itu secara teori militer itu lurus. Tapi karena Nabi Sulaiman ngerti orang semut ning kono itu pelayang mlebu kuwatir keinjek pasukan Sulaiman itu pasukannya kok menghindar. Agak mirip sekian, mergo kok ngidaki napa? Mergo Sulaiman tuh suarane semut layak timan nakum Sulaiman napa? Kowe dilucu. Ayo do mirip selak tidak pasukan Sulaiman. Iki sefatabat sama dzikam mingkau dia. Jadi orang ceritanya, kalau orang tak ilmu di tentang. Jadi kalau hampir bengi pun bertahun-tahun, kalau mulai zaman dereng rapi kan di sana. Ya lumayan ngamal makan ini apa? Nanti kamu juga malah makan di gajah, nggak ada dunia. Rumah macan, nggak ada daging. Tanggane ramalan daging, rumah daging dipakani apa? Nah itu rasa kekewan di sopong, dengan. Rumah macan itu rasa kekewan, jadi apa? Tanggane atau mangan daging di sedina duwe kewan tak daging di mana? Paham? Jadi sebetulnya bisa dimulai. Jogeman pe koyo salah bah ape lomo ngenteni itu. Lomo sak niki mung sampeyan jemaah. Mesti kancam melarat. Wong melarat mesti kancane. Dan itu nak lomo mesti urusan nyowo, poinnya tinggi. Nopo? Poinnya sangat apa? Mergo nak utang-utangan juga mesti mau perkara geng. Napa ar-rahimun yarhamuhumur rahman
irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Fa aqbarum sama qala ta'ala wa tawallahu wa hum halu munafiqun mu'ridun. Fa aqbarum nifaqan fi qulubihim. Fa aqbarum mongko maringi sapa wa munafiqin fa sayara akibatahu. Mongko dadekno sapa wa akibatahu ing akibate ikilah munafiqin nifaqan ing munafikan sabitan fi qulubihim. Ila yam yalqona teman-teman temu sapa ngake ing Allah ya mulki amat sima akhlak wa sebab nyelani ing Allah wa ma'adu wa bima kan yang nyelani janjine lan sebab kor fihi ing dalam ma'adu faja bata dari jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa kasih faqala mongko dawuh sapa Nabi inna wa ma'ani anak balaminka aku dicegah nampa zakatem faja ala mongko teman dengan sapa salah bayak saling nyamur-nyamur sapa salah baat roba ing lebu ala roti Sumaja dia mengonori teko sapa salah dia kelawan ilah sedekah ila Abi Bakar salam yakbalha wis gak ditampa suma ila Umar ya salam yakbal suma ila Utsman salam yakbal wa mata napa bisa mani iso mutung apa salam ya lamono orang ngerti sapa ngake munafikin ana wa satu nawa ya alam pirsa sapa Allah sira ngira jane munafikin mak ing perkara asaru kang raja munafikin ing mafi anfusi wa ana wa gumlan bibisiane munafikin mak sing perkara tanah kang bicara munafikin bi kan mabena wa ana walan fatuna wa alamul ghuyub dat sing pirsa barang-barang sing ora kita mati perkara goba kang kok ibu ma alitian saking mripat saking pandangan alam